Na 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 na. Iya, aku orang Jawa Tengah aslinya. Malam-malam. Dirimu kenanganku. Bulu mataku ketok dawa ya tak kei. Iki durung rabi. Aku lho wis rabi yo karuan aku ngomong karo bojoku. Aku sabi yo mending aku ngomong karo bojoku ya. Nduk ayo mak ning angkringan wis gak aku wis makan nasi tadi sore tuku apa jenenge wi? Apa jenenge cah ya Allah nasi tempong. Lawohe ayam goreng. Bojomu ndi Kak? Aku iki durung rabi. Aku seneng nasi tempong soalnya kan sambal modelnya sing mentah kan seger ngono lho cah. Jadi kadang aku pengen mangan nasi tempong. Pedes yo. Batuk kok kinclong. Aku soalnya tadi habis pakai masker. Dengan doyan nasi tempong pete. Enggak pakai pete nasi tempong ayam. Masih single promos ora paham-paham. Iya. Gak apa-apa aku. Ketok gilap yo guys. Wong aku mari nggo masker mau. Aku lek nggo masker wis gak usah nggo skincare maneh. Wis masker tok ngene. Serum wis meresap ning rai. Tapi ketok nganu. Iki wis bengi aja sore ae mari ngene aku tak turu. Irunge pesek. Wis ra apa-apa pesek-pesek. Oh. Penting duwe irung. Wis mandi ya Allah. Koyo anake ditakoni semandi ngono. Orang mana Jawa Tengah aslinya. Ora usah repot urip-uripan iki sing tenang. Pesek tapi sedep mbak jare. Tumben alisnya gak nyatu, ora tau menyatu. Milih sugih apa ganteng ora ono pilih-pilihan. Ya ampun jare. Apa iki ujian apa? Ora gelem mbak karo wong Jogja. Aku wis karo wong ndi wae sembarang. Terserah engko jodohe wong ndi. Alismu mirip punya bojoku jare. Masa? Sehat selalu ya anakku jare Papua gelem gak? Ya sembarang. Aku kan ra ngerti jodohku kok wong ndi ya. Alisnya gede sisih gak apa-apa. Aku ini belum rabi.